Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirrabbilalamin. Wilujeng enjang dumateng para kadang-kadang sedaya, para sanak lan para sederek, para bapak lan para rencang-rencang kadang sanggar nyuwun saloka ingkang binerkahan saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Puji syukur wonten ing enjang punika kula lan panjenengan saged tasih dipun keparengaken Allah nindakaken siam Ramadan ing dinten-dinten pungkasipun Ramadan lan manjing dhateng wulan kemenangan Syawal, lan mugi kula lan panjenengan saged dipun paring Gusti Allah Subhanahu wa taala dados kawulanipun ingkang saestu fitri utawi suci resik saking nista ing donya menapa dene wonten ing akhirat ing satemah kula lan panjenengan pikantuk swarganipun Allah Subhanahu wa taala. Salawat dan salam mugi tansah katabaken dhumateng junjungan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wonten ing enjang punika kawula wonten ing perengan lan wonten sanginggilipun Kali Mbuling lan wonten ing sandingipun salah setunggalipun sumber ingkang wonten ing Lepen Mbuling. Nggih, menika salah setunggalipun sumber toya nggih ingkang mapanipun pas wonten ing Sanggar Nyuwun Saloka. Sangajeng kawula sampun aturaken bilih syukur kula lan panjenengan dhateng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala kedah tansah dipun kanteni kaliyan tindak lampah ingkang jumbuh menika dipun keparengaken lan dipun remeni kaliyan Allah. Salah setunggalipun ngupakara kiwatangan kula lan panjenengan, ngupakara alam donya menika mugi tansah saged manfaati lan muginani dumateng sanak sederek sedaya. Menawi dipun wangsulaken saderengipun kula lan panjenengan lumampah dhateng Jawi menika dipun kanteni kaliyan resik utawi nata wonten ing manahipun piyambak pribadinipun sewang-sewang ingkang kawastanan memayu hayuning sarira supados anggen kula lan panjenengan lumampah menika mboten dipun geguyu kaliyan tiyang sanes. Kakang ingkang ngendika ya iso ngomong, ya iso nglakoni, tur ya iso nyontoni lan dadi conto memayu hayuning sarira. Lajeng ugi sasampunipun mekaten saderengipun kula panjenengan menika asung napa nggih wewarah utawi ajak-ajak menika dipun lampahi ugi anggen kula panjenengan tuwantang gawe dhateng sakiwatan kula panjenengan salah setunggalipun nggih menika lingkungan utawi saperangan papan ingkang cerak dhateng kula panjenengan. Dene wonten ing sanggar menika cerak kaliyan lepen, kaliyan kebon dan papringan nggih. Papringan menika nggih papan ingkang dituwuhi dapuran deling utawi pring mekaten. Lah niki kula wonten ngandhapipun deling ori kaliyan dapuran deling legi nggih. Ugi wonten ing sak ngandhapipun wit gayam menika. Papan ingkang mekaten kala wau asring kula aturaken kados dene sempalaning swarga. Toya ingkang boten sisah kula lan panjenengan kompo sampun milih piyambak lajeng papanipun teduh utawi eyup mekaten. Menika wit enjang ngantos wonten insyaallah umpami benter ngentang-ngentang wonten ing Jawi ten mriki tesih raos ageng. Memayu hayuning sarira lajeng memayu hayunipun bawana menika nggih bumi sak isinipun sak antera menika ingkang kula lan panjenengan lenggahi. Sasampunipun mekaten insyaallah samangken dadosaken Allah ridha lan donya sak isinipun menika temata sae. Mekaten mugi wonten gina manfaatipun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.